Al-Fatihah. Pulpen. Nah. Masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hada utawi iku mertelake fasal suci wal istinja'u utawi istinja. Wal istinja'u utawi istinja. Nah iki nek nang sebagian ana sing maca lan utawi, ana sing maca wal istinja'u utawi istinja. Wawune nang kene iku wawu ibtida. Wal istinja'u utawi istinja iku wajibun wajib. Iku wajibun wajib minal bauli saking uyuh wal qaiti lan ngising. Bab ini menerangkan tentang istinja, yang menerangkan jadi hukum istinja langsung divonis wajib. Nah, jadi ada kata wajib tapi kok tidak dilakukan, berarti dia maasi atau maksiat kepada Gusti Allah. Jadi hukumannya dosa. Ana wong kok ngising tapi ora cewek kuwi arane dosa. Jadi sing dosa kuwi tidak hanya apa rane mencuri ora cewek bae sampean bisa berdosa. Wal afdalu tawilu utama. Wal afdalu tawilu utama iku ayyastanji. Iku ayyastanjia yen to istinja sapa wong. Abdulu tawilu utama iku ayyastanjia yen to istinja sapa wong. Bil ahjari kelawan pira-pira watu. Bil ahjari kelawan pira-pira watu summa yutbi'uha nuli ngenut mbureni sapa wong. Summa yutbi'u nuli ngenut mbureni sapa wong atau menyusulkan atau melakukan setelah itu dengan daha ing watu bilmain kelawan banyu. Jadi hukum istinja yaitu wajib atau hukum cebok, bahasa Indonesia ini cebok, hukumnya wajib dari ngising atau kencing. Dan lebih utama ketika beristinja yaitu menggunakan batu. Jadi yang lebih utama itu sebenarnya batu. Kemudian disusul dengan menggunakan air. Kui yang lebih utama. Tapi kan kesuwen. Nah, nangkene kata-kata watu itu kepriye? Apa nemu watu kali apa nemu watu pondasi apa watu akeh apa watu sing kepriye? Watu yang tidak. Nah, nangkene watu sing mempunyai sudut. Watu yang mempunyai sudut. Jadi tidak harus 3 sisi. Yang jelas 3 kali usapan itu minimalnya. Jadi yang mempunyai sudut. Nah, misalnya sampai nemu watu kok bunder terus kok nggih tinjak, misalnya cewek, kuwi tidak sah atau tidak boleh. Jadi harus mempunyai sudut. Nah, minim menggunakan batu yaitu 3 batu atau 3 sudut. Jadi nek misalnya kok sampean ono watu siji, sudutnya ono telu atau berbentuk segitiga, sampean bisa istinja menggunakan batu 1. Tapi nek misalnya kok bunder 3 itu tidak boleh. Jadi tidak sempurna dalam mengangkat najis. Nah, ini keterangannya nanti. Jadi setelah dengan batu langsung disusul dengan air. Itu yang lebih utama atau yang paling grade A atau yang paling beneran, paling abdol. Waya juzulan diperbolehkan. Waya juzulan menang atau diperbolehkan apa ayat tasiro yang tong ringkas apa wong. Waya juzulan menang atau diperbolehkan apa ayat tasiro yang tong ringkas apa wong. Alal ma'i yang ngatasi venue. Jadi diperbolehkan itu langsung menggunakan air, meringkas langsung menggunakan air. Orang usah watu dhisik keduwen. Kalau watune angin, dadak aring kali atau aring kebon watu, ora usah langsung menggunakan air. Au ala salah sati ajarin utawa yang ngatasi telu pira-pira watu.
Jadi boleh meringkas menggunakan air tok, boleh menggunakan batu, boleh. Yungki kang bersih bihina kelawan salah satu ahjar, ala salah satu ahjar, apa al-mahalu panggonan. Jadi bisa dengan air tok, bisa dengan batu tok. Tapi yang lebih utama menggunakan batu dhisik baru menggunakan air. Faida roda mongko ing dalam nalikane ngarepake sapa wong. Faida roda ing dalam nalikane ngarepake sapa wong al iktisara ing ringkas. Faida roda ing dalam nalikane ngarepake sapa wong al iktisara ing ringkas ala ahadi ing ngatasi salah sijine fal ma'u mongko utawi banyu. Fal ma'u mongko utawi banyu iku afdalu lebih utama. Jadi nek misalnya sampean kok menggunakan batu apa banyu, nek sampean luwih meringkas utama menggunakan air. Tentunya banyu sing bisa suci mensucikan. Itu banyu asal-asalan. Terus wayat staniku lan ngadohi sapa wong. Wayat staniku lan ngadohi sapa wong istiqbalal kiblati ing ngadep kiblat. Istiqbalal kiblati ing madhep kiblat. Jadi tidak diperbolehkan membuang hajat. Jadi kata-katanya itu qadiyul hajat itu menyampaikan hajat, bisa jadi baul atau goid. Muyu karo misin itu diartikan menyampaikan hajat ke qadiyul hajat. Nah ini tidak diperbolehkan menghadap kiblat. Nah sampean nang Indonesia kok nguyuh nang tengah lapangan terus madhep ngulon itu tidak diperbolehkan. Wastidbariha lan mungkuri kiblat. Nah ini nek ngaji gue harus nyampe tam atau nyampe akhir pembahasan. Sampai ketika wayastaniku istiqbalal kiblat, sampai langsung lungo. Jadi ngertine istinja atau membuang air besar atau kecil itu tidak boleh menghadap kiblat terus habis itu sampai orang ngaji akhirnya pemahamannya wah berarti misalnya madhepnya kan oleh. Nah padahal lafaz terus ya wastibariha lan mungkuri kiblat kuwi ora oleh. Bisohroi ing dalem tanah lapang. Bisohroi ing dalem lapang. Nah terus kepriye nek misalnya kok gawe WC kloset mulai. Nah misalnya ono WC klosete madhepe ngulon. Jadi sampean istinja atau sampean menyampaikan hajat atau buang air besar atau kecil, keadaan WC ini madhepe areng kiblat. Kepriye? Pernah ngonangi ora WC sing madhep areng kiblat menah. Terus sing madhepe ngetan WC-ne. Yang madhepe ngalor pura. Mentah. Nah, jadi misalnya ada tempat yang digunakan khusus untuk membuang hajat, contohnya kamar mandi, itu perannya dimakfu atau tidak apa-apa. Tidak apa-apa, misalnya apa madhep ngetan, madhep ulun, madhep ngalor ngidul itu tidak apa-apa. Tidak ada batasan di tempat yang khusus digunakan kanggo qadiyul hajat. Iku ono syaratnya ada satir. Syaratnya ada penutup dhisik. Jadi nek misalnya ora oleh sampean kok nang lapangan beng pojok kae khusus nggongi sing karo nguyuh. Madhepe terus ngalor ngidul ngetan ngulon oleh. Nah, itu ndak boleh bukan seperti itu, tapi kriteriane harus nang tempat sing pancen digunakan untuk qadiyul hajat, tapi di situ ada satir. Satir kuwi ana penghalang. Wayat tanibu lan ngadohi sapa wong. Wayat tanibu lan ngadohi sapa wong al baula ing nguyuh. Al baula ing nguyuh fil ma'i ing dalem banyu ar-raqiti kang meneng. Wae tadi bulan ngadohi sapa wong al baula ing nguyuh fil ma'i ing dalem banyu ar-raqiti kang meneng. Jadi nek ana banyu kok ngandong
Ono banyu ngandong. Kata-kata ngandong di sini walaupun banyune kuwi ombo. Contohnya empang. Ono empang atau ono kaya gelumbangan suwil. Terus sampean nguyuh nang kono itu hukumnya tidak nyampe haram tapi lebih baik dijauhi. Watata saja roti lan ing dalem ngisore wit. Watata saja roti lan ing dalem ngisore wit al musammaroti kang berbuah. Nek ana wit kok sing berbuah, kata-kata berbuah kuwi wit sing bisa berbuah, bukan wit sing isih woh. Pemahamane kudu bener ya. Wit sing berbuah apa wit sing bisa berbuah? Wit sing bisa berbuah. Al musammaroti kuwi berbuah atau sing bisa berbuah? Sing bisa berbuah. Kaya jati ya ora berbuah. Nah, jadi kok apa keutamaannya atau nyampe ada teks yang melarang tambahan buang hajat di bawah pohon yang sedang berbuah. Nah, itu nek misalnya woi tiba terus kena kotorane sampean, wong bakal siji ora pan dikut. Tapi nek misalnya kok nono kotoran ataupun tempatnya kisar bersih, uang kuwi tiba itu masih bisa dimanfaatkan oleh manusia lain. Itu fadilah atau salah satu keutamaan. Terus wa fitoriki lan ing dalam dalan. Jadi sampean ora oleh kok nang gang atau nang tengah dalan moro-moro ngising. Super ke jalan ya. Yang pinggiran namanya ketabrak. Terus wadilli kuwi lan wong apa panggonan sing yup-yupan pokoknya tempat sing ora kenang sengenge kuwi tidak boleh. Kenapa? Jadi kotorannya sampai ora kenang sengenge kuwi ora cepet dari teles terus memes akhirnya mampu terus. Contohnya sampean ngising konang operane ngisor suket-suket lho, akhirnya kan orang kenang panas ketika kamburan lewat pan loro jangkrik. Rel layangan, kecol. Pingsan langsung. Tidak. Terus wasakti lan leng. Tidak diperbolehkan membuang hajat nang lubang. Nah, kenapa kok nek ono lubang sampai ora oleh nguyuhi? Nah, di sini salah sijine leng kuwi omah jin. Jadi mulane ono wong nguyuhi leng moro-moro bengkong. Moro-moro bengkong. Nah, itu kenapa? Karena kan kitab iki wis dijelasake ora oleh nguyuhi leng. Siji bisa jadi ono ulo, loro bisa jadi omah jin. Jadi omah jin kuwi nang nelo-nelo kae, lemah sing nelo-nelo atau lubang sing terus menerus. Jadi aku diceritani kuwi ana omah sing pancen tempate rodok singit kuwi nelo. Jadi disiram pirang tangki bae itu meresep terus. Nah, nang kono kuwi panggonane jin. Terus wala yatakallamu lan ora gunem-guneman sapa wong. Wala yatakallamu lan ora gunem-guneman sapa wong alal qaule ngatasé nguyuh wal qaiti lan ngising. Jadi nek isih membuang hajat tidak diperbolehkan untuk berbicara. Wala yastakbilu lan ora madhep sapa wong. Wala yastakbilu lan ora madhep sapa wong asyamsa ing matahari. Wala yastakbilu lan ora madhep sapa wong asyamsa ing matahari wal qamara lan rembulan. Wal qamara lan rembulan. Wala yastadbiruhuma lan ora mungkuri sapa wong. Wala yastadbiru lan ora mungkuri sapa wong huma ing Samsun wal qamar. Jadi sederhana. Islam menggambarkan bahasane nyampe hukum bersuci kuwi wajib. Nah, ini ada kisah ana wong mlebu Islam karena
jadi pembantu. Jadi ono wong kebiasaane laundry, dikoti nang kos-kosan, ono mahasiswa non muslim karo muslim. Nah, ketika nganu iku dikoti laundryan itu menemukan perbedaan antara sing Islam karo non Islam. Nek sing Islam kuwi ketika ngambil pakaian dalam itu masih tidak terlalu bau. Tapi nek misalnya yang non Islam itu menemukan pakaian dalam kok mambune ora enak nemen. Nah, ternyata setelah ditakon-takon bahwasane Islam mengajarkan hukum bersuci dan istinja. Sampai sedetail itu. Nah, setelah itu bahwasane wah bener iki. Berarti agama yang mengatur sedetail mungkin berarti yo mesti bener tuh. Akhirnya pembantu kuwi atau sing tukang laundry yang mlebu Islam. Aslinya singkat hidayah turun kuwi tidak disangka-sangka. Ono sing mlebu Islam karena kuwi, karena sawet. Jadi karena sawet bisa mlebu Islam. Sawet, guys. Ya. Jadi wis pokoknya mulane kan tidak boleh menghukumi seseorang kuwi jelek, bahasanya yang berkuasa membolak-balikan hati itu Gusti Allah. Dan ada pertanyaan? Tidak. Wes. Satu lagi, faslun ayhadu tawikiku mertelake pasal 7. Waladhi utawi perkara yung kidu kang batalake apa alladhi alwudu'a ing wudu. Waladhi utawi perkara yung kidu kang batalake apa alladhi alwudu'a ing wudu iku sitatu asya'a ono 6 pira-pira wudu. Mau membahas istinja atau cekbok, yang kedua membahas tentang batale wudu, hal-hal yang bisa membatalkan wudu, yaitu ada 6 perkara. Rupane ma barang horoja kang metu apa ma minasabila ini saking dalan loro. Nah iki menjadi problem nek wong krawiten. Sama ngerti krawiten ya. Krawiten kuwi misale cacingnya kok luntak-luntuk, metu menjeru. Sampai bisa batal. Contohnya cacingnya mencari angin segar ya. Ketuk metu ketika wis bosan menjeru maning. Nah itu wudune sampai bisa batal. Jadi nek wong loro krawitan ya wudu langsung sholat. Berarti cacing nang kono padha bae karo bol. Padha. Jadi perkara yang keluar dari dua jalan. Nek misalnya loro krawitan, kowe yang tak gambarkan kuwi ya ono cacing metu ndase tok. Ya ambekan. Terus moro-moro mlebuan slep. Nah, kuwi wudune sampean bisa. Ono maneh nek misale kepriye, nek misale kok moro-moro metu krikil. Kuwi juga batal. Pokoknya nek dua jalan tersebut mengeluarkan sesuatu, kuwi wudune bisa terancam batal. Oh. Wanamu ala ghairi hayatin ing atase ora netepake mutamakinin panggonan. Oke, mudah-mudah pilih. Ala ghairi hayatil mutamakinin ing atase ora netepake panggonan. Nah, iki biasanya terjadi ketika wong ahli zikir, biasanya ahli zikir ketika tahajud menuju subuh. Wah, iki proses panjang ya. Sila turu. Nah, ini misalnya walaupun sila tapi wong sing sila kuwi terlalu kurus kuwi. Jadi yang dimaksud menetapkan tempat kuwi main ball kuwi ketutup. Satu. Jadi nek misalnya kaya kampuran Kang Majid, nek misalnya kok lungguh, kuwi bol kuwi keadaane tutup. Tapi nek sing wong terlalu kurus, kuwi bokongnya kan cilik. Nah, ini membahas perbawongan. Jadi nek bokongnya cilik, kuwi nek jangkot kuwi boleh sih menganga.
Nah, misalnya seperti itu, nah ya, ini butuh pinter-pinter. Nah, misalnya mau terlalu gering, ya wes ora usah turu lah, ngantuk-ngantuk kok di sumpel tahan, sumpel. Nah, mulane nek aku ngeteni suku, kuwi biasane pokoknya tak toto men bisa slep, bisa nutup. Nah, ditoto dhisik. Ketika wis yakin kuwi nutup, nembe. Turu dengan keadaan yang menetapkan tempat. Nah, nek misalnya turu nganti kan mimpi kuwi. Ora batal wis piye. Kan nek wudu akale hilang kuwi. Nek wong turu akale hilang, Bro. Hilang, Mas. Nah, terus Tapi nek turune netepake kuwi areng bumi ora. berarti orang batal walaupun ngimpi. Walaupun ngimpi Terus wazawalul akli lan ilangnya akal. Disakrin sebab mendem, disakrin sebab mendem au maridin utawa loro. Misalnya kok bar wudu terus ngombe AO terus sampean mendem gue wudune batal atau keadaannya si meriang gue contohnya ayan sampean bar wudu akan sholat moro-moro kok ayane kambuh moro kecak-kecak. bahasa Indonesia apa Mas? Ayo. Iyo ayan. Jenis penyakit. Ayan gue nama Umat. Capit. Bi. walam surijla walam Layang-layangan. surajulin walam surajuli lan demeke wong lanang almar'ata ing wong wadon. Jadi wong lanang demek wong wadon kuwi wudune bisa batal dengan catatan al ajnabiyati kang ajnabiyah. Al ajnabiyah kang bangsa ajnabi. Ajnabi itu orang sing tidak mempunyai sangkutan rodok atau sangkutan Nasab. rodok atau sangkutan Bukan nasab. Suson. Susun wiro. darah kuwi. Oh iya deh. Ah, saya kita takoni nek misale kok karo mbak Monggo. atau karo adik batal ora? Enggak. Karo bude batal ora? Batal. Enggak tahu. Karo adine adi wadone bapak batal ora? Bibi. Batal. Bule. Fatal. Batal. Udah sampean duwe bule ora? Yo, ada. Nah, terus nek misale bar sembayang kok buleke moro-moro teko. Assalamualaikum, man salaman apa ora? Kambung. Nah, terus wudune kuwi. Wudu mana? Iya. Jadi al asnafi kuwi kata-kata asnafi adalah yang haram untuk dinikahi. Nek misalnya bojo adine atau mbak Yune bapak kuwi Yo, angel Mas. tidak boleh. Tidak boleh berarti Mas. Nek Nah, misalnya anaknya. sepupu. Ya, anaknya Nah, kuwi sepupu kuwi kaya aku karo Yune Iya. hubungane sepupu. Kuwi boleh. batal. Berarti Jadi boleh sepupu dinikah. kuwi, nah, kalau sepupu itu boleh dinikah. Nah, tapi Yes, anjuran menikah dengan saudara yang terlalu dekat, kuwi dianjurkan untuk tidak dilakukan. Loh, kok Alasannya? bisa? Alasannya kuwi karena lemahnya syahwat. Jadi karena bapaknya Oh, iya. nyandi Tidak karo berlaku. cili, kawin kamu. Nah, ketika kita menikah, kuwi Berlaku bagi bisa apa? jadi operane nek ndelok itu kurang syahwate. Iya, Jadi nek syahwate misalnya kau melakukan hubungan kok syahwate ora full, jadinya anak jendel. Oh, berarti yang jendel-jendel. Nah, betul, yang jendel. Iya. Maya guru nih. Gawe Kayak bu. lihat. Iya, aku yo. Ngerti mau balung cerita asnabi, paham ya? Kata asnabi adalah perempuan atau lawan jenis yang tidak boleh untuk dinikahi. Salah sijine bibi, terus ibu, simbah, terus Pak D, Bude, nenek. Nek misalnya kok Buju. bojo batal, Kang. boleh dinikah. Adine bojo, Dini adine bojo. bojo batal Batal, ora, Mas. Mbak? Batal. Yo batal. Adine Wong bojo, dibojo ora ora. kayak gitu. Kan misalnya aku bojo karo si A. Karo Mbak Adine kan otomatis tidak boleh dibojo. Karo juga. Nah,
Nah, jadi nek misale kok aku ndemek adine sih Iya. batal ora? Batal. Ya batal kan Mas. Wong liya kok. Hah? Wong liya. Kan haram dinikah. Yo beda konteke ya. Nanti sih ngomong beda konten ya mesti wong. Bener, jelas aku Ya ojo. diluru ra. Iku juga ora jelas aku. Luru dhewe kok manja. Oh, berarti ya nek karo ngomek bojone batal loh Mas. Nek wis wudu. Batal. Lah kapan yang story kok iya bar salat cium tangan lah ngomek Al-Qur'an ora wudu koyo. Apa wudu lah wudune ora ketok. Itu salah konsep paling Bang. Salah konsep. HP mungkin. Min ghairi hailin tanpa penghalang. Jadi misalnya salaman anggone mau kena di koyo yo ndak batal malah. Tapi ngemeke berarti nempelake ini bun-bun men aja kena kulit. Nah, iki. Jadi sing batalake kuwi ngemek anggota lawan jenis. Tapi sing tidak membatalkan kuwi siji kuku, loro rambut, telu untu. Jadi nek misale kok sampean nyekel untu niku ora batal. Ya angel hanya kalau untuk. Nek sampean kok ngemek kukune jadi kesenggol orang sengaja tapi kukune Yang ora batal. kukune. Nah, contohnya sampean bar salat maghrib mampir tuku sego dilanjutkan apa deres. Nah, moro-moro kok kesenggol bakule, senggol kukune. Nah, iku ora batal. Wa masu farjil adami lan demek farji anak Adam. Nah, kata-kata farji di sini adalah lubang depan dan lubang belakang. Kui kategorine farji. Nah, misalnya kok sampean demek kelamine sampean menggunakan bibatinil kafi kelawan Oke. jerone epek-epek. Nah, yang tak jelaskan di epek-epek ataupun telapak tangan batasannya kui ketika ditempelkan itu yang tidak terlihat itu namanya epek-epek. Jadi nek sampean kon demek karo pucuk iki diperbolehkan. Berarti anggar oke ora iki. Boleh. Kukur. Tapi dengan catatan sing tidak terlihat ini tidak terkena. Yang kulit iki Maksudnya oh sing jerone ora kena. Nah, jadi kan kayak gini. Ya. Kayak gini, epek-epek wis. Nah, ini namanya epek-epek. yang cukup perhatian ini. Jadi misalnya kok bar wudu moro-moro anake ngising. Nah, kuwi nyewokane anggone piye? Jentik jopo. Cewek ya ora apa-apa. Nah, misalnya kedarung buka tangan. Nah, Ya itu gimana? batal. Wa masuhil qatid tuburihi. Nah iki wa masuhil qatid tuburihi. Jadi kata-kata holaqah kuwi lingkaran. Wa masuhil qatid tuburihi kuwi lingkaran bol. Lingkaran dubur. Sing ribut. Demek lingkaran bol ataupun bolongan bol kuwi bisa batal. Alal jadid yang atasnya kaul jadid. Nah ini kaul kodim jadi mengatakan tidak batal. Tapi nek kaul jadid itu batal. Perbedaan kaul jadid dan kodim adalah ketika kaul kodim ketika Imam Syafi'i belum hijrah. Tapi jika kaul jadid itu ketika Imam Syafi'i hijrah lalu mengeluarkan fatwa. Ini fatwanya fatwa kaul jadid. Ya, tidak ada pertanyaannya cuma salah. Mas Sofian biasa. Ora sampean ora suruh kan ge. Alvin. Mau sing sing watu. Tak apa tuh. Sing watu. Soalnya cerita ada kepan. Jelas ditanya. Ya sing watu mau premen sing watu. Waktu pondasi apa waktu Sing Watu ku istinja. istinja. Nah, wih. Ciri-ciri premen iki mempunyai sudut, sudut. mempunyai sisi. Nah, misalnya waktu reguler itu tidak diperbolehkan. Nah, terus kan misalnya anggone tisu kan tidak mempunyai sisi. Boleh berani. Godong. Gimana? Nek misalnya anggo godong. Nah, mau istinja kuwi harus menggunakan benda yang keras, benda yang padat selain makanan. Nek makanan itu hukumnya mutlak haram, tidak boleh. Karena barang yang dimuliakan. Tapi nek misalnya kok godong, godongnya aja godong puung, Ya kenapa? Godong jati. godong jati, godong Warung. kaktus, kena. Godong cemoro. Benjut apa yang Tidak
tidak ada. Allah alam bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ngaji kita Fathul Qorib bersama Bapak Kiai Solehuddin. Kita lanjut ngaji kitab Fathul Wahab bersama Bapak Kiai Burhanuddin. Oke, terima kasih Mas Ali Sofyan, Mbak Heni Retno, Mbak Afrida, dan Mbak Liza Firda. Oke, terima kasih. Mbak Afrida, halo. Nanti dilanjut langsung ya. Ini langsung. Loh, ngaji di situ. Dulu itu diambil buahnya.